Mbak Winda, luar biasa. Aku kok ditimbali rene iki kan ngopo lho. Wis aku iki nek ana rejan-rejane gak nekake jenengan iki jagat ana sing kurang to Ayu. Winda Chandrawulan. Nggih, dalem pripun Kang Mas? Menawi ngene kotak cilik TV TVRI Jawa Timur nggih sing campur sari TVRI Jawa Timur. Tahun pinten? Sebelum corona kemarin kita sering tampil di TVRI. Nek jenengan mirsani Mbak Winda ngeten iki ning TV kurang greget ngoten nggih. Saniki kula aturke jenengan. Lak kotang tampo aling-aling kados ngeten iki pasuryanipun. Jang Ayu estu Bu nggih. Ayu nggih. Nek ora muni ayu aku mulai. Nek ngoten. Lho kowe nek nek bab kurang dhuwur niku pun citakanipun Bapak pangapunten. Bab kurang dhuwur wis citakane ngono. Ora dadi ngopo kadang-kadang. Aku wis nganggo egrange dik semene terus lagi ke egrang ceper wis. Imbang ana karep nganggo kakepanjenengan sedaya Pak Ibu. Sugeng hampir sami sedaya. Sampai
Imbangono katresnanku Winda Chandrawulan sampun kunjuk dateng sedaya masyarakat Pujangan.